Paksa ana dawuh mopo Kakang Prabu miji marang adhi mujung biru paksa ing simbar lautan kok wonten dawuh sak tuwekmu semono kuwi
kowe apa ya tau sing jenenge lara untu kok. Lha aku kulino sanget. Tau nate kerep niku. Lara untu tau, lara gandrung kowe ya wis tau. Kerep nek niki Kang Cok niki kerep. Jaman nom-nomane, yo. Persasat kegantengane Kang Cok niki sak prolimaning jagat lambemu. Ya saestu kak. Apa jaman kowe lara gandrung ya padha karo aku kok. Pripun to? Lara gandrung kuwi mangan ora enak. Turu ora jenak. Ngombe ora seger. Ora seger kok. Kok bi. Umpamane Dewi Kunti Nalibrata kuwi dadi bojoku ono cocok ora kok? Nek rika gelem lho niku. Lah nek mriko mboten gelem mriki tuwa sampean. Kowe kok mesti suloyo terus to lho. Lho kabeh kirane dijagani kemungkinan ngene lho. Nek Dewi Kunti kae katuranggane piye kok? Tegesipun tegese katuranggane utawa citrane Dewi Kunti Nalibrata iki yen miturut kowe piye? Iki Dewi Kunti menika katurangganipun Maeswara. Tegese tegesipun awor wong gedhe. Ora kecilian. Awor wong cilik. Ora ketok cilik. Awor wong dhuwur. Ora ketok cendhek. Tur niko pikirane membat. Nek sing diarani pikirane kenceng ngoten nggih mpun. Upamane. Upamanipun nek lemes kena kanggo tali, nek kaku ora iso lemes. Awit nek nang nek lemes ya ora kena dinggo. Lah ya ngono ta Kang. Ora kena nggo pikulan. Goblok kowe pilu kowe. Harata. Ayo padha-padha ngene ya diingu kok ya. Awit menapa? Jejodhoan menika wilanganipun namung tigang perkawis seneng pareng loro lanang wadon telu tunggal jenis. Cak-cakane piye kok? Cak-cakanipun mekaten. Sijine lanange seneng wedoke kepareng angka kali sijine lanang sijine wadon. Ingkang angel menika seneng parengipun. Tunggal jenis tegesipun dewa kalan widodari Bambang karo Indang. Lajeng raseksa kalian raseksi. Buta karo buti. Buti iki apa? Buta wedok. Buta wedok. Ora caturan lho. Kuwi bedane karo panemuku kok. Bentenipun manggonmu teng pundi? Yen aku duwe waton jejodhoan kuwi telung perangan ning ora kaya dapurmu kuwi. Umpaminipun ngoyak terus ijo ngerusak pagrayu banteng undo jawi. Ngerusak pagrayu yen wong seneng nyang wong wadon sing wis duwe bojo. Ngerusak pagrayu ngoyak terus ijo seneng bucah wadon sing durung wancine. Banteng ngundo jawi. Aku ratu legan Dewi Kunti Nalibrata ya isih legan. Umpama to aku ratu Joko entuk wong wedok prawan kuwi lho ya wis sak terpe to kok. Nek ngrika gelem lho niku. Tak bilung meneng suwek cangkemmu iku lho. Urung-urung wis arep disuwek.
Lawi tak no pripon, Arata. Yen aku dadi Narendra, telu kudu kecekel kok. Orsi Rukmi Putri, tembuwe mentereng harta tahta wanita. Yen corom blanten kene dingklek duwek lan teman wanita sing apik. Mbak ya kejeglangna ya, Kang. Ora mungkin no. Kan sore wis tak ati-ati yo. Tokok, Gun. Mongko wis dadi prasetyaku kok. Tungku Wateng Pati. Urung kekayaanku luwung temeka pati. Oh, langge kejawi nek ngaten ning alamat mati tenan sampean mengge. Wong duwe kekayaan kaya ngono dieleke ora kena, Kak. Ngaten nggih, sinuwun. Perkawisipun boten namung ngaten kinten kula dereng wonten wutuwing raos katresnan wonten raosipun Dewi Kunti. Awit Sangku Sumayu Dewi Kunti mereka sak mangke tembe dados rebaton. Tegesipun kathah ingkang sami ngayunaken lha mestenipun rehning boten namung setunggal kalih para raja ingkang sami ngayunaken Dewi Kunti Naribrata. Piyambakipun inggih taksih nimbang-nimbang lan naliti sinten badhe jodho lan kakuk yang saged ngayomi piyambakipun. Saka panemumu piye kok? Menawi saking pemanggih kula sampun semengko dipun tembak lang dipun penggalih langkung rumiyin. Tengok, aku duwe piranti raja Sewenegara kang dadi teluanku kabeh. Yen ora kena tak jaluk srana arep sepira banggane negara Mandura. Negara kang mung sak yuping payung. Uwun-uwun sampun nyepelaken dateng negari sanes. Menawi tiyang bebujuhan menika dasaripun lajeng menawi srana rebatan menika tuwuhipun ing benjang namung badhe ngganggu dateng kamardikaning sanes. Kula mboten cocok, kula mboten condong, kula mboten matuk. Sisan gawe kok. Mumpung negara Mandura dene iki ora tentrem, bakal tak biuki batang sayuto sisan. Wis Kang, aja maelek Kang, ratu iki modele kaya ngono wis aja maelek iki. Angel kuwi, angel ora usah digarap. Ratu kang ger modele kaya blek kadah kerupuk senggol titik nebyang piang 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 piang. Jotos tenan mlenyok asline ya ngono kuwi. Kowe mesti rombongane wong-wong sing ngelokne aku dalang ora pakem. Tak kremus di asmu kowe. Sanes kula mboten dolanan TikTok kok. Tokok, nuhun. Aja ngruwangi gunung biluk. Toto kok. Gajah gelar singa bareng raja kesi Joko Belo butuh patang pemancat sak panekari pisan. Sawe gak no titianku Kyai Mas Liwong tak gempure negara Mandura kok. We'll be right back.
podo yen podo ulungno Dewi Kunti Talibroto yenus pecah dari Basudewa tak ulungke hatiku Dewi Kunti. Tambuh marang aku putra Mandura Darya Prabu Rukma ya aku iki keparat ngemping loro nggih Jafati bosen mangan kon dami fokus ayo amuk surak merata jaya merata imbang-imbang padha yen padha lono tanaji jaya tambak surane ngajrit amuk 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 apa biar we Edian notek metu geni nih kembang api wi hut wah hat api lo api kenal aku ush koyong inar kilo kilo we api wah
ngritina ning kasewakan. Thank you.
jagat Dewa Bathor ya jagat Mangestungkara. Anakku Ngger. Anakku Kulup Basudewa. Kawonoknon wonten pangandika ingkang dawuh Rama Dewaji miji dumateng putra Paduka kula pun Basudewa. Kulup tak kekudang taruna ngungkulana bapa basan anak anung aning dita tegese bocah lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap ning kudu kababar ana ing pakarti kanyatan. Kulup nadyan topen Rama sumurup nggonmu mangi kridane Narendra saka Mancanegara iki mau yekti iku sawijining kautamaning satriya ingkang kudune mengkono. Satriya mono kudu dadi tetaminging negara. Satriya mono kudu gelem ndarmakake jiwa ragane tumrap nusa bangsa lan negarane. Nanging kaya tumraping lakon iki kaya dudu lungguhe ora kok ateges pun bapa ngepal kang sarta ngilangi dadamu babar pisan ora. Nanging iki mengko sisip katuranggane yen to didisiki ana paprangan ora urung bebasan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Aduh Rama Dewaji lepat jagung pak sama paduka Kanjeng Rama Prabu inggih laber saking nistaning patrap kula sumengko ing panindak mari kedah kula kepingin damel katenten maring praja Mandura inggih labet titi mongso menika negari Mandura sampun kinepung wakul binaya mangap saking raja pinten-pinten negari ingkang sedaya kala wau namung badhe ngayungaken dhateng kadang kulanem sekaring kedhaton Mandura Yayi Dewi Kunti. Duh Rama Prabu lepat diagung pangaksa paduka Kanjeng Rama Prabu Basukunti dene menapa ingkang putra kumawantun andi ini paprangan menika. Iya Ngger ora dadi baya pengapa nanging sigeken tekan semene nggonmu pengon yudha nanding ratu iki merga upama ta ratu iki mau kalah banjur mundur tak kira para raja liyane mesti uga mengkono tan wurung negara Mandura linuruk adu batang pinurih dadi rempon. Nok-nok nggih diwaji ngestaken dawuh Ngger ngelingono ing titi mangsa iki negara ana swasana bebaya dasare negara ora tentrem wis pirang-pirang candra pun bapa napa panglamar saka ratu sewu negara ingkang swasane kabeh ngayunake adimu sekaring kedaton ya kuwi si Kunti Nalibrata. Ngger Basudewa sing jarani negara akeh pepeteng kuwi ento siji kurang sandang pangan lan pegawean kaping loro panguwasa ingkang datan darbe watak berbudi Bawalaksana sing angka telu lakuning hukum ingkang ora adil kaping papate yento ana kraman saka njaban kutha ya njaban negara. Mongko Ngger titi mongso iki para kawula negara Mandura lagi nedeng-nedenge mangun karo Haryanata katentreman sayek saeka praya anggone padha ngembat marang karyane dhewe-dhewe sawiji gumolong TKT nanging ya gene kahanan iki dadi goreh ora liya mung mergo saka ayune adimu si Kunti Nalibrata ingkang satemah gawe dardah ana negara Mandura swasana dadi tambah kisruh
mergo akeh para raja penglamar ingkang bakal meksa rasaning panjenenganing sun. Ih. Keparang paduka Kanjeng Jiwat Jasus pundi? Yen Basudewa. Nok-nok wonten dawu. Titi mangsa iki kaya luwih prayoga. Sira minangka duta pengawak aku. Temonana adimu si Kunti Nalibrata. Mergo wis sawetara candra etunging palungguhan iki, yen to tak timbali ora gelem ngadep si Kunti mung tansah ngurung diri ana ing patunggon. Yen to lara-lara apa? Nanging yen ora lara ya gene patrape adimu kaya wong nandhang ruga. Caritane satra linuwih kang maradi mring kautaman. Tan pegating pangestine ngesti hayuning kayun. Kamemayu rajaning bumi. Sutapa brata jejering panggayuh gayuh wahyuning kamulyan. Tarlena mung susila tresna lan adil marang isining jagat. Prabu Bapak Agung Pangso Paduka sanget boten nginten bilih kadang kula Kyai Dewi Kunti malah urung diri wonten patenggan. Iya Basudewa. Malah kanthi judheng pepunten ing tekad apa boyo pancen Kunti duwe panjaluk ingkang durung bisa kasembadan kula nggih. Sira minangka pengawanipun Bapak Maragagih tanjihna perkara iki upama anta suwar saka penandhang si Kunti. Cetaku bakal tak tege sayembara pilih sepisan meneh. Si Kunti bakal sun tege sayembara pilih. Perkara pepanggungan dimen digarap dening Harya Prabu apa dene Kaki Ugrasena. Adhimu Kunti didandani sing becik mengko sause mengkono banjur diungkake marang pepanggungan. Raja sewu negara kinen padha maju siji-siji kang dipilih dening si Kunti Talibrata sing endi. Kawonokno ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Dewaji. Para bawasesa tak pasrahke jeneng sira kulub. Ih, pangestu paduka ingkang kula pundi mugi ambah para wadang jinggang ingkang senandhang ing jagat Pandhura, Prabu. Oh,
Gogrok pangentiyung tawon lunga kembangi nebih kaperbawan ra sungkawa ingkang tanpa wangenan sedih kingken batan ana watese Sekarpuri negari Mandura Dewi Kunti Nalibrata ketaman lakon perih pedes gung nelongso saking sangeting rudate nganti datan bisa ngucap anane mung meneng lan meneng hamung sekedap-sekedap ngelus padarane ingkang saya menjuluk saya menjuluk saya ageng labet anggimbal punang dicabang aning gua karbo sekedap-sekedap pung tansah ngusapi lo labet gawang-gawang lakon yang kang muska pungkur hanggung katon ing netro wayangani Bathara Surya diwataring Rahino datan musik meridu batin pepes pupus pengarep-arepe pantok panggrantese kaya wis ilang gegayuane geluduk kumaleger kaya nambahi kiris kelat kumetlap pindhani karjantunge sang Dewi Kunti remek sumir getuni laku kebanjur dene durung nate krama wis garbini ketadak ing mangke patane ing neraka Raden Basudewa marma sang Dewi kaki-kaki sesinget ayo nganti kawis toro deni rawa waja sang samara pamoren sukma sinukmaya winah yo ing asumpi adiku wong ayu banget-banget pun kakang ora ngira lamun to siadi kaya ngene kahanamu Kunti siadi mung tansah mapan ana ing patunggon kemulan brukut yayi pon kakang liyan siadi linaerake ana ing alam padang aku karo kowe dadi putrane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu luweh-luweh pon kakang dadi putra ingkang besok dikeparengake nglintir keprabone Kanjeng Rama Prabu Mandura yayi ora jeneng aneh yen to wong tuwa mung tansah menggalih menyang penandange anak ingkang nyatane titing mangsa wektu iki siadi pendak-pendak ditimbali marak sowan ora ngarsane Kanjeng Rama Prabu ora gelem ngadep yayi kudangane Rama marang putra bisa tetep neruske sejarah Mandura walaupun kakang ing ngarep endika lamun to tinumpak budi dayane wong tuwa supaya kanggung gedhekake lan mintrake putra mula
malah se anak yang wong tua ora ana liya kejaba mung ngenaki tiase wong tua. Nanging umpama ta tinuku nganggo bebuden, males nganggo bebuden, tak kira ora bakal cukup. Lan uga tinuku nganggo apa wae ora bakal bisa mrantasi sepiro gedhe sing wong tua menyang anak. Kowe lan aku ora bakal bisa males. Siji-sijine dalan ya mung kudu tansah ngenaki penggali wong tuwa, klebu sira yayi. Sira iku tinitah dadi wong wadon. Wong wadon mono nggone wadi, wong wadon mono nggone tata krama, nggone subasita. Yayi. Jarene wong urip ana ngalam padhang mono, yen to tinitah dadi wadon anane nek wis winengku ing kakung bisa amardi tuwuh lan bisa ngudi kawruh. Mardi tuwuh tegese mentarake wiji kang sarana sesoman kaya kodrate wit gedhe ingkang wis perdopo tegese wis godhong tumuli awoh. Mula entuke jejodhoan mono nggugah watak asih srana sih sinisian kelawan bojone. Kuwi ento mardi tuwuh banjur kewajibane wong urip ingkang angka loro ya kuwi ngudi kawruh kanggo madharake rasa migunakake kawruh mau ana ing alam donya supaya bisa nyampurnakake jiwa miwah sarira dadi tumeka jaman kelanggengan. Yayi, pepawasan wis ora kurang-kurang ngandharan-ngandharan dukur pangandikane wong tuwa menyang anak kabeh mau supaya bisa nuntun marang jiwa kang luhur. Mula kundi kake kowe kandha kowe bloko yayi pon kakang prapto iki aku minangka salirane Kanjeng Rama Prabu ingkang nyatane titi mangsa iki negara Mandura kinepa wakul binaya mangap dening ratu sewu negara ingkang kabeh padha nyerangap tumbake larasing kolontoko lan mriyem ditujuake menyang kutha gara negara Mandura. Kabeh mau ora ana liya kejaba mung gandrung kapiluyu kepengin boyong sira Yayi Kunti. Yayi, eman para ngawulan lan negara Mandura aja nganti kahanan iki rusak. Siadi ditimbali Kanjeng Rama ngadepa ya Yayi. Yen to siadi darbe panyuwun, kowe darbe panyuwun apa? Bebasan negara Mandura iki ingkang ana tambuana ingkang ora ana takokno. Waton bisa digayuh nganggo srana tak kira Kanjeng Rama ora bakal bisa swala tertantu wae siadi njaluk apa wae bakal diwujudi yai. Boyoto maduretno kang pinustika Menosti dadi kusuma pepojanku kokungira kang weh rudaing driya aduh kakang mas kados kaduduk dodo ulo sareng kula nampi dawuh sabda patuko murih pajar lampahan menika pareng ngrantos sawetawis kula badhe ngrawuhaken guru kula sang manempen pegawan trupasa supados saged dados tatas padhang lampahan menika kang mas. Oh,
sang moho yakti sawu sing semeti mungguing patrabaan sang waning aliwi jiling sasongko ngantos kaget sotan yang manah kulo kulo tinimbalan mangayun Raden. Yo penemban, aku ngatur kekara hayon lan pangabekti katuro penemban Resi Driwasa. Inggih, inggih Raden, sampun kulo tampi dawah sami-sami. Semanten iki kulo penemban, kulo ngaturaken sumpeng pangabekti. Inggih, inggih, sampun kulo tampi dawah sami-sami. Raden Ayu Kunti, Resi Driwasa. Kados pundi Raden? Mesti wae ndadekke kaget penggalihmu Panemban Driwasa ing titi mangsa iki. Tak rawuhake lumantar aji pameling saka Yai Dewi Kunti sabab cudhek pepet pepuntoning penggalih Kanjeng Rama Prabu Basukunti awit negara Mandura linuruk mungsuh saka pirang-pirang negara. Ingkang kabeh padha sekti mandra guna, mbok menawa sang penemban usura bakal kekilapan kabeh mau ngayunake kelawan citraning Yai Dewi Kunti. Njur kepiye pusanane lakon iki? Para gage nalika semana sing gluwen tak sedulur wadon ki ora liya ya mung kejaba bapa penemban Resi Driwasa. Kang nalika semana dipasrahake pamurbane lakon wiwit purwa madya nganti usanane ana ing ngasta paduka sang penemban Driwasa. Nanging negara ana swasana bebaya kaya ngene, si Kunti ditimbali ora ngadep malah kepara ngurung diri ana ing patunggon. Kowe gelem sabet jagong lan sampe temon karo sapa wae, mula panemban aku kepengin mitrang mungguh sejatine Kunti iki nandang lara apa. Nang yen ora lara kok pakartine kaya wong lara, sanandune awak mung tansah dibuntel dening sesingep. Aduh Raden, ngaturaken nggih panuwun. Namung murih sawetawis tumunten enggal Padang Jinglang perkawis menika langkung rumiyin monggo keparenga nuruti gungan kula. Lho, nuruti gunganmu kepiye? Keparenga mbuka singep ingkang ngemuli Dewi Kunti. Sing mbok karepake, monggo, monggo Raden. Enggal kemawon waturi mbuka sesingep ingkang ngemuli ingkang rayi Dewi Kunti Nalibrata. Oh, mengkono penemban. Inggih, inggih Raden. Kunti lakonmu kok kaya ngono Kunti.
kandang kaya ngono. Kowe mbiyen arep-arep dening Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu supaya dadi putri kang linuhur, winengku dening para satriya munggahing para raja, nayaka, ratu bebawaning praja parantene. Lah kok kowe dadi kaya ngono kahanamu, aduh. Undi. Mati tenanku. Iki yen kawangunan para raja pengamar dadi apa negara Mandura kunti. Kowe isih prawan, kowe durung tau dijamah sapa-sapa nanging ya kene kowe meteng kunti. Dewa, dewa lakon apa iki to? Eh, duwasa. Rina wengi adikku Kunti iki mung karo kowe. Ayo. Mbok ulang apa? Ilmu apa sing wis mbok ajarke lawan adikku Yai Kunti nganti bisa temeka kaya mengono. Ayo, aja mung plirak-plirik. Aja mung ketap-ketip matamu. Duwasa. Ora bisa ngrampungi kita sejuhe kuandamu. Bensinan kowe. Soram tiwang koro kingken Permang uswo kang layon Wis Mandura bakal remuk bubuk dadi rempon. Aduh Kunti, Kunti aku wis mblenduk semono gedene gek sapa sing numpaki matlak opo kira-kira kerep disabani karo sing nyelentem kuwi boyo mati aku. Aduh Raden keparenga sabar kula badhe trika sawetawis crita menah. Loh, kados pundi wong didhawuhi mriki menika kan crita kok mboten entuk crita. Sambutane pun kedalon iki mboten napa-napa pun to, santai mawon. Rampung-rampung mengke jam 3. Nalika ingkang Rama Prabu Kunti bojo masrahaken Dewi Kunti dhateng pun bapa. Kinen guna wentah jiwa raganipun inggih babakan kasantikan kanuragan menapa dene ngelmi-ngelmi babakan agal miwah lembat. Murih saged tulus dawi miwah lebetipun Raden. Nuwun sewu. Mboten wonten lumayan bumi kurping langit wanita ingkang sembada samukramisipun inggih jawi inggih lebetipun. Kados Dewi Kunti menika mboten wonten antipe panggrahita. Menika tan jagat tanpa timbang. Mila mboten mokal. Menawipun bapa Begawan Drawasa menika saged sanget anggen kula nresnani dhateng panjenenganipun ingkang ngrayi Dewi Kunti Nalibrata. Iki labet. Setunggal-setunggalipun siswa kula ingkang tuhu sayekti. Wajah pangidhepipun dhateng piwucal-piwucaling guru inggih Dewi Kunti menika. Nah. Labet saking remenipun gegulang kawruh. Kawruh babakan kasampurnan sengseming laos kula siang pantaran ratri mboten wonten kendhatipun anggenipun kula ngesok ilmu menapa dumugi wala dhateng ingkang rayi Dewi Kunti satunggal wekdal goglek laos kula gembregel laos kula tumenten marengaken aji-aji inggih menika ingkang winastan aji konto wekna sing rasa sabda tunggal tanpa lawan piye aji apa kuwi inggih menika aji kenging kangge ngrawuhaken dewa sinten kewala ingkang dipun kersakaken nanging Raden.
inggih menika setunggal mboten kenging nglangkahi dupa pepanggil. Ingkang angka kalih mboten kenging nglangkahi sabda lanang. Ingkang angka tiga menawi badhe cumbana mboten kenging kawatek. Sanjene ingkang wekasan mboten kenging kawatek menawi badhe siram lan badhe mapan sare. Menika nanging dawanipun mudha tumaruna wonten barang anyar menika sok kepengin nyobi-nyobi nedengipun badhe mapan sare. Nah nalika semantu wancinipun meh tengah dalu, wancinipun tengah dalu nggih antawis jam setengah tiga lah, setengah tiga. Nah menika Kunto wekasing rasa sabdo tunggal tanpa lawan dipun matek. Wah, gurek kayangan. Nanging jebul ingkang kaesti salbeting batos sang Dewi Kunti. Nadyanto boten kanthi kajarah. Panjenenganipun ngesti dhateng dewaning Rahima inggih menika Sang Hyang Bathara Surya. Tumenten saking wiyati jleg lumebet wonten dhateng patengganing Dewi Kunti. Lah, ingkang rayi kaget. Lah kok kaget? Lha nggih. Dewa menika menawi jewantah moro-moro nggih. Tembung samangke ujug-ujug utawi mak bedunduk ngoten. Iki sampun lenggah wonten mriku. Ujug-ujug niku rawuh Piyai Tiga, Pak Dalang mengke kuaturi mayang wonten pranggen menika panjenipun lho, ngaten mriku. Mereka meranggen apa melanten? Melanten, aduh kesupen kula. Meranggen kok kala wingi, aduh ngapunten-ngapunten raden. Iki ngrebo Kunti apa ngrebo tanggapan? Kunti ingkang rayi Dewi Kunti. Ngapunten. Saestu. Kula menika nembe sepindah menika lampahan menika. Kedahipun menawi lampahanipun angel menika benjing wonten tambahanipun amplop. Ampun ngaten. Ngaten. Ingkang rayi kaget. Mongko ingkang rayi Dewi Kunti nalika semanten dasare hawane menika ungkep lan sumuk. Sumuke menika mboten ilok. Mila anggenipun mapan sare Dewi Kunti namung sak sekecanipun. Mila kaget sang Dewi dipun Bathara Surya menika lenggah wonten mriku dasaripun nalika semanten wulan purnama. Inggih menika Sang Hyang Wulan ingkang nedheng dadari sorotipun sumilak wening. Anembus genteng kaca ing palengganipun ingkang rayi Dewi Kunti. Sumular tumunduk wonten pasuryanipun ingkang rayi Dewi Kunti. Dalu menika ingkang rayi wayu sanget. Mila Bathara Surya anggenipun ngendika, "Hong wilaheng astu nama sidhat. Ulut nini Kunti, ulun ingkang prapta ngendika, mekaten kala kalih nuwun sewu, kalih ngulu itu." Menika Bathara Surya. Ngono menembat banjur. Lah, saya sangat kagetipun ingkang rayi Dewi Kunti. Kuwon kula boten ngrawuhaken paduka, kula namung mantek ngaji-aji kula. Sang Hyang Surya ngendika malih nini Dewi Kunti, dewa mudhun ana ing Arcapada kudu nindakake darmane lan kudu ana karyane. Pekasanipun saya dredeg, saya dredeg. Tenaganipun ingkang rayi Dewi Kunti gemeter raosipun. Bathara Surya anggenipun mas pausaken wiwit pasundulan nganti jempoling suku kempot pinandeng sawiji-wiji. Lah supe paguraning dewa dasaring saya dalu, saya dalu hawane saya adem, saya wengi. Ingkang wonten namung sepi jroning sepi, ingkang wonten namung lali jroning lali ilang wayanganing dewa kalian titah. Ingkang ana mung lanang lan wadon. Nah, lanang lan wadon sing lagi lali menika kula cariyosaken. Pepindhanipun nalika semanten kados dene bangono ingkang badhe ngisep sarining kembang dipun sesep-sesep. Asaripun kembang mandura menika kembang ingkang masih kubur. Kekejur kembang kala wangu kaya dunging sari sareng sampun pinanggih punang sari dipun isep kong sitapis pun entek rok tok tok juwat juwat kelas satemah marem entuk jatining pemarem
geningipun sesekan nalika semanten. Kok nganggu gending barang iya apa nalika semanten kadang prabangga kaendran nusantara ing negari Mandura sami campur sarian. Loh, orang biasa mboten mboten tau ngejak saniki mboten kuat bayar. Nadianto Orjin menika sampun dipun setel kados dene gamelan of Java. Nalika semanten malah ngunglaken gending pantalon cucur bawo kukur kok cucur klentu sapa minggah dateng pare anom pandene isih parine isih anom tumunten lajeng minggah malih dateng ladrang Sri Kanton tegesipun asripun sampun ngaton lajeng nyandak ketawang sukma ilang ketampen ayah-ayah tinampen serpek tumunten tinampen sampak mugiya ning sampakipun gagak campur sari. Sampai pun gagak campur sari ngudiroso ingkang nate gua pirengaken mawi dipun beduki nah ini sampun toh nah yang kerenin semain naik semanten soko banternya sing nambu beduk wakasan beduke kalau wau bedah pun entek cekap semanten atur kula nuwun. Menawi wonten sisi pengatur kula nyuwun pangapunten. Aduh. Kunti, kunti dadi apa lakon negara Mandura kunti. Aku ra ngira babar pisan duwe sedulur wadon siji wae dadi kaya ngene kunti. Iki yen Kanjeng Rama priksa dadi apa negara Mandura kunti. Suduk gunting tatu loro dadine kunti. Kang Mas apa nduk kula mboten pantes dados sedherek paduka kula mboten pantes dados sedulur paduka Kakang Mas kula tanpa beda kados suwuh ingkang kelieng kali lepten awit irangi kaendran sawangan katimbang kula gesang namung dados suwuh monggo sak menika kewa kula aturi mejahi ngerayipun kunti nali boto Kakang Mas menban iki piye lakon kaya ngene iki monggo Raden sak menika lerem sawetawis mangke kula ingkang badhe sabiyantu kula ingkang badhe madharaken lampan menika sampun jam pinten to nggih sampun setengah 11 nggo limbuhan riyen mawon limbuhan limbuhan.